Piye to rasamu, ha? One Pro. Iki jenengmu mau babone. Babone. One Pro, one iku ro, pokoke sama manut regane lah. Iya. Manut regane. Kaya mujiani we. Muji. Mujiani iki juragan jaranan anak wong degane. Takone sing degane. Piye? Wah, gue yang duit-duit bro. Gue udah kurang tak tambahi. Tidak mau semangat bu. Syukur-syukur pak. Hei, melok mangani bagio penjenengan bapak ibu telan rumah keluarga. Pak Sopo. Pak Nur Koles karo bukur nam mineng sih. Pak Nur. Nur Koles. Pak Nur Koles. Nur Koles. Nur. Nur. Nur itu artinya cahaya. Maksudnya padang. Pak Nur Koles padang penggalie. Kok yang apa abote nyonggo sesiku apa jenenge tanggung jawab rumah tangga ning ora dadi masalah. Wis penting wanaka lancar. Wis, wis. Wis ing sambikala tegese luput dari bahaya. Amin. Purnami ning sih. Pur, pur, pur. Purwi purnama. Pur artine iki lho. Pur, pur. Purwa madya wusanane. Nah, nanggung jawab keluarga. Mi. Apa? Mi. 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 Mitur, mituhu marang dawa wong tuwa. Ning. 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 Ning kuciwane gak nyawari dagelan. Urung kok ngono. Ning. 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 Ning nong ning gung. Tinggalnya apa-apa yang buruk. Buruk. Si. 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 Si itu adalah artinya kinasih. Jadi tansa ditresnani tonggo kanca dulur kawan keluarga. Kok iso to kuwi? Gua biak golek dhuwit ngene cengohan. Kowe ki rasane iki ki jane yo gak bener sing penting mulih bayaran cengoh. Tapi aku ragu, ragu piye? Aja-aja dhuwitku dintekne cilokmu. Ambilmu. Lah arep transfer iki mulai tahun 2016. Ngantek ke sprene. Sprene. Cilok. Cilok. Wong ki ya peparen ki dhewe rejeki ya syukur, diwehi lara ya kudu disyukuri, diwehi apa wae kudu disyukuri mergo kuwi wis pancen ganjaran. Tapi kowe karo aku wis ganteng aku to, Dol. Lambungmu omong. Kowe yo mripatmu lho ngomong gak nek mung nyawang gak cetok. Lah sampe kowe ngono. Kowe ganteng mergo kesorotan raiku. Lah kok iso ngono, kok iso ngono? Bener lampu mbendarung kok kelet. Lho ora sang golek perkara ndu. Aku ning kene iki butuh seneng ndu. Terus lah seneng lah kok malah susah. Ndu perkara. Aku ki ning kene iki nek ora arep nyangoni. Lah golekmu apa wis kaken wong Pak Nur Koles sugih kok ngene arep nyangoni. Gese nyangoni manten lho ndu. Berarti ya duwe. Lah nyangoni tembung. Nyangoni tembung. Tapi umpama nyangono duit ya pantes ngapunten Pak Pendul nek iki modele kaya ngeten hanya pelawak Pak ngapunten gajane ya ora akeh. Lah sa diomong masa pamer-pamer ora. Isin-isini. Kosoan dek wingi Pak Pak Pendul niku nglumpukne yatim piatu enten arek 40 niku disangoni 300.000 ya Dul ya. Gak. Pancen ngeten iki Pak, yen mboten patek gelem ngomong Pak Pendul iki. Gak. Pak niku niku sing pas arep jaman putra niku Pak. Kancane rong kilo setengah, Pak Pendul niku sak ton setengah. Janda-janda dikai kabeh. Yo to yo. Gak. Kowe ngomong yo ngono to. Gak tau sing tak ge yo ki apa aku dhewe mbadok e bingung. Aku dhewe iki mbungkulo bubur bermendreng. Lah bojomu ra tau enek ning ndi Pak Pendul? Bojoku ki sinau ning Mekar. Lambemu bojo ayo ngono dopen ora dopen mangkane kaya mas nganten mbak yo nganten iki yo apa jenenge Darlo kowe aku yo mek kerwele elingmu piye saiki wis dadi bapak rumah tangga ibu rumah tangga iya kudune piye Dol yo kudune saurarane iki nek biasane sing wedok biasane tangi mbangkong yo kudune diwangi tangi suk ndak kene tang sing lanang kok wis rumah tangga sing lanang ya semono kok biasane tangi mbangkong kudune yo tangi suk ndak nyandak pegaweane wong tuwa aja sampe di aja sampe diperintah terus lek sampe rumah tangga kuwi wis terbentuk
lek umpama tukaran sak tukaran kuwi jamak lumrahe, namanya keluarga bertengkar itu adalah bumbu keharmonisan. Berarti apa wong tuwek iki ora tau salah kok. Ayo. Oh ngono. Piye? Dadi lek umpama tukarane dadi bidane nang wong tuwa. Oh ngono. Wong tuwek iki ruwe api. Oh ngono. Wong tuwek yo pandang sok salah. Lah kok iso salah? Lah menurut wong wedo apa satu ge perkarane apa? Ayo, sing kae kok ora tau aku iki aneh kok piye iki. Lah piye kok ora tau piye kok jare mu nesu-nesu gara-gara salah kumon. Bojoku kan karo marang tuwa ku nek umure tuwek marang tuwa, mung cuma gedine iki wonge koyo imbang. Terus. Wong padha bodine ora padha. Apa kok gak megah to? Eh, nani kalu ku marang tuwamu. Mangkane lek wis dadi manten duwe marang tuwa ki aku mbiyen ki melok marang tuwa turu ngono ku ya. Turu nomor tuwa ki isin ki kok tangi sampe kawanen sampe senene metu tang pitu ah ya isin nek kowe tangi jam piro kok marang tuwa jam 10 jam 11 ku kok iso kaya ngono ku lha nek kamu yang ngono ku malah payu ndelala aku tangi ki kawanen lah aku kan arep tangi wis kadung kemisin kemingkon iya iya terus marang tuwa ku enak masak ah terus dek kamare kamar ku jambel karo dapur marang tuwa. Berarti dapur marang tuwa ku iki kamar ngono dapur pawon lho. Lah iya dapur marang tuwa dong ah enak-enak ngambil ngene iki ngene iki celok-celok bojoku piye te tapi bojoku sapa ta bojoku jenenge Tati Indrawati. Kulak-kulak ini ki bojoku nyawri apa teman kucing rembes neng pojok amben ngelak gak diopan ini mau gua lah neng pojok amben ki orang kucing sing enek ki aku kan dengan tidak sengaja nyinggung perasaan gue lah terus bojoku bisa aku gak wani metus kadung kisinan oh terus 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 ngelalanya bakul melijo janganan oh bakul atek ngarep ya sambil ditinggal mak blonjo oh bareng blonjo mak blonjo aku ndang tolak tolak boleh gak enak kelambenan kesusu sewalan murung belayu ning buri lah terus ning buri kata nyandak pacul aku macul ini sore buah naga tak resihin tuh aku kayak sopo naga ini ngomong nih kalau ngelak gabung sama resi apa yang menengah tak pakai sebarang mana pi aku semacul macul ini mak aku kini mulai kau belanja kini lah tapi gak mau janganan nih roh aku jengkang jengking mau mundur kaget terus bojoku dicelon nih tuh tapi bojoku siapa tuh bojoku anjelnya tapi Indrawati hari ini mak bojoku apa tuh mak eh lah pentol kan bojomu kan lah karena apa piye kan lalu apa kok semacak Superman kan? Kok semacak Superman kan tuh? Aku ki kelambenan sualan ke susu-susu celonannya yang bro sempake yang jobo ya aku macul-macul lah aku macul besi ini kok Superman harus nyibir mak aku kaget ngale terus mak aku balik terus mare, aku yang isin di sebabnya isin isin harus apa? Isin harus marah tua tuh wah harga tangiku kawanan masa ya coba yuk ngunuk lu matang ya sini su lah iso saiki ya wakmu ripe ya wes pena ya disukses nih merga cita-cita bapakmu surah kelaksan buru-buru kuwi kuwi Damit, saya melanjutkan cita-cita orang tua ndu. Bapakmu bener. Bapak aku ki mbiyen cita-citane dadi apa anu Polri. Oh, Polri. Polri, Polri, tapi Polri negeri. Jadi Polri ya negeri goblok. Bunuh. Oh, nek kuwi dadi gak iso kelaksanaan. Oh, bapakku gak iso kelaksanaan cita-citane tak terusne. Berarti kuwi dadi Polri. Lho, ora cita-citane lho tak terusne. Maksudnya piye to, Dul? Lho kok cita-citane kok tak terusne. Lah bapakmu bela kok pensiun, apa bapakmu? Ben bapak pensiunan. Pensiunan apa, Dul? Wo, komandane sapule kete. Kan apa kuwi sepet sasule kete. PP lho. Sapule kete kete kuwi lho. Sat. Ben kuwi kete. Yo ora ngono ana. Sapa kete? Sapa oleh kete? Sapa oleh kete? Sapa PP? Enggak komandan. Apa itu? Sapa oleh kete? Kanti PP PP. Sapa PP? PP. Nah, kan mau iya lagi. Tak saya ini aku harus mulia. Mulia. Bucu anak ibu penak nih tuh ceria ya mau cari kreasi. Bucu lu sak. Bok boleh lah cak taman suro. Ceria ya ini. Taman suro. Lagi bukan gak ireng ngene ndu terus kok iso ireng biyen ki wong biyen ki lah
di anak cilik mesti di PP ya. Isu ana. Mesti di kandang harapan. Oh, tidak sepenging. Zamane aku jek bayi karo mbok di PP marane tinggal golek kerang. Bar bego kok mbok lagek balik. Kalingan aku mesti bayi. Barang aku diundang ireng iki. Makane masih dadi wong ireng aku selalu membahagiakan keluarga. Masih membahagiakan tenang. Lha mau cari rekreasi bareng. Iya toh. Apa rekreasi yo? Taman Surun. Apa kok wilayah kene? Aku iki bojo aku nangkung anggur langsung tak jak nang tempe gundul kuwi. Tempe gundul inti, tempat piknik Gunung Kidul. Kalau oh kok gerak wes, kok gerak tak ora mau bareng. Mulai itu dikira aku jorok ngono. Apa nek aman nek tembe gini? Oh, tak ada eh itu bi. Antara tak dua tas wae. Oh, delok engko marang ngono kowe gak dua tas gini ge. Wah, saya nek wisata tembe gunda. Gak, yo ku tenan tenan to. Yo, aku mbiyen nek tenang nang prado tembe gunda iki. Aku mbiyen nang panggone tau. Piye? Tau ngomongne jajan poliki pun. Aku dibengoki wong. Hei, pendol cangkeme jorok. Oh. Padahal pelikipu yang biyen ya enek, saiki lho lagune malah enek. Pelikipu. Enek ta? Lagu pelikipu. Enek enek enek. Nah, aku ngomongke turu bentul. Heeh. Eh cangkeme. Ayo tak dibayi warung je enek lho yan. Nang kene iki biyen yo ngene. Oh, jajan kontol kambing. Iya enek tenan ya. Akhire pedi nek ngomongne dhewe dijenenge kontong. Anane muni kontonge sing ngene ni arek pelo. Oh, kontong ngambil. Heeh. Ya wong gendeng-gendeng Jawa. Pak gendeng Jawa ini Pak Heri enten to Pak Heri? Balik. Balik. Pak Heri sampean takoni. Gendeng Jawa ku lho enek gendeng cucur bawu. Enek ya dikompet berarti. Mangkane jangan dipandang Omong, sebelah mata. Angkila mau cari rekreasi tenang. Wong biyen ki ngono. Gendeng kaya ngono kuwi. Rekreasi mending direk waktu kuwi. Waktu kuwi aku bojoku gak gelem. Angkila terus mau cari ning pacar ning Patung Sungo. Wah, sing Singapura. Oh, Patung Sungo. Eh, duitmu akeh tenan. Patung Sungo lho. Iya Singapura ana to? Patung Sungo. Iya, sing ngono. Ah. Yo ngene Singapura goblok. Macane Singapura. Beh goblok. Patung Siwa Singapura. Lah iya. Luar negeri kuwi. Patung Siwa. Dah arek tak setumpang ngene lho, Sen. Macane Singapura. Iya. Kok pake betul. Aku nyeleni tanggapan. Tanggapan tak celengi sing ora tak kene, tak celengi sing kok ngecilok tok. Aku lan masih wong kudungan. Nyapa piye? Ayu-ayu. Lah iya ta to. Tapi aku gumun kadang wong wedok-wedok iki jan anu lho. Piye? Aku musakne wong lanang-lanang. Lha apa lho musakne wong lanang? Kadang wong wedok-wedok gelem maca ayu lek budal arisan. Becek. Rewang, reoni. Oh, bojoku iki. Oh, terus. Oh, lah budal nang pasar lho, maca lho ibu. Budal nang jaim. Lah nang omah iki jan suale kaya mbok jamuran. Iye, kate uwo kene bundas kabeh. Jan pegel. Malah malah kaya ngono kuwi. Padahal asline iki ben rumane Mas Nganten karo Mbak Nganten. Piye piye? Asline tak bongkar, Bu, nggih. Rahasiane wong lanang. Heeh. Wong lanang ki sing diarep-arep wong wedok ki selalu maca resi. Ayu, Mas ora ayu pokoke resi. Ku sing diarep-arep wong lanang, mulai kok sawah, mulai megae. Masih sing wedok resi, aku wong lanang iki. Ngono kuwi wis seneng. Sing marai wong lanang sebelil jenenge mulai kok sawah, masih wong wedok wis blek-blek. Malah muatang-matang nang arep amben. Wis wale wol kalau rame ban. Sing diarep-arep ya semono kok ngono. Wong wedok iki, wong wedok iki sing diarep-arep lho nek kersa ta apa kuwi sak wayah-wayah metu wong lanang kudu mulih nggo wasir. Oh ngono. Wong wedok iki aja olehne kekerasan. Wong wedok iki dikeploko ya lara, dipaten ngono ya mati. Ah, dadi kudune bojomu iki. Wong wedok iki butuh dikasih kasih sayang aja diwehi kekerasan. Iya iya iya. Enek perkara diselesaikan. Mohon. Nek iso perkara aja sampe krungu wong akeh. Ora ora saiki ning omah masalah posting pas bulan.
semaune wong-wong njaba ora ro akhire ro. Aku ki lho tangga tunggal gedhe kuwi aku sekarang karo bojoku lho tangga tunggal gedhe gak krungu iki. Ora tukang gak tangga gak krungu. Aku sekali nesu tak tekek wis. Iki wis gak enak beneke. Ampun. Tegese ngene lho. Gak enak gunane. Duwe masalah, kuwi masalah keluarga diposting ning media ku gak enak gunane. Ya iso dirahasia. Tandane malah dadi masalah ngono. Apa merok-merok. Rumah aku malah buaya. Buaya. Aku ngetri SD matur nuwun. Matur nuwun SD. SD jeneng seger. Lah. Terus saiki meling ning bocah-bocah kuwi. Berhati-hatilah main apa jenenge? Media sosial. Sosial media. Oh nggih. Hah? Mantene njar, gelem pengene duit. Lah kok aku lek dadi kira-kira sale sing ngandani. Enak kambuhe. Sayang sik. Ben, entuk lak umpuk. Ala wamak. Wamak lan gemak. Lah. Eh, tampane ora? Heeh. Ya iki. Allah. Heran. Eh, arek-arek iki jen. Wes. Apa jeneng malah jupuk kowe akeh mung. Bangsat kowe iki. Aku lho gola-gola e. Kok main bule sing mantan. Ibu mantan. Heeh. Eh, ayo dong. Celokno WA-ne. Pengen setel barang mereka lesu bener. Nah, sudah sumben menonang, gak pernah gitu. Enggak, sekarang lo kan lo. Hmm. Kita kali wasaku tuh. Yo, nggak kelam sih lo. Ini kan kita alat dengan jalur itu. Iya iya. Oke, oke. Sama lah. Panjang. Eh, sanggup kok. Ada di itu ya. Sanggup beberapa. Sanggup, sanggup membuat teman. Sanggup. Tapi jangan sini. Saya alhamdulillah. Anakku. Saya ikut jalanan ngeri ya. Iya, rare itu. Jalanan sanggup orang. Insyaallah. Insyaallah. Oke. Tapi kok ane penonton? Oh, sing duwe jalur jalanan sepenontonnya mah. Jalanane piye kamu mboten? Iya. Mboten nggih mboten napa-napa. Tak penonton. Anggo pula ngawur ane nek enak men lho ngono. Jalanane kira mboten? Iya. Angge mboten nggih mboten napa-napa aja. Kuping ngulon tuh. Mbok takono dhewe to. Kupinge nggih, nek nggih ngene mong nggih. Wah, kan. Mboten mboten napa-napa. Wah, nggih. Jalanan nggih. Jalanan ae. Jalanan ayo Mas, jalanan ayo Mas. Jalanan. Kaya kaya pegon sumber jambu. Eh, iki mesti jaran tenan lho. Ora perlu sombong. Cilian lo, kecilian. Lupa. Tak kongi. Ada itu apa? Dua apa? Tidak ada banyak ni. Ibu. Asu awak ni. Orangnya sendiri. Asu awak sendiri. Okey. Nah. Tangis. Nah. Ini orang kebun. Eh, selalu anak-anak. Sudah tentu macam apa?
jaranan anu gaya wes mata kuangel iki pemangku pemangku iya mah, alam-alam ya selain tak keperondasmu jangan sampai memalukan ya jangan sampai jangan disini-sini aku loh weh deh lu kenceh cangkeme aku kakui aku ben kawarin buta lo tapi harus mati ya harus mati ya aku ramalah mati ya gimana mati ya bang aku rong duwe sim ndang ya bang ayo dewa Oh, putih. Putih. Angel tentu jalan masa itu. Jaranan kau Saudi loh, Ndu. Oh, berarti sejane yang kau Saudi. Jaranannya marah haji. Eh, kendangnya melo aku, kulek sak kepruk ndasmu. Sito, soale jaranane biasane seni tradisional. Karena ini elektrik kabeh. Dadi yang kudu ngerti aku ora ngerti jejeg kene lho. Innallaha ma'a shobirin. Artinya apa? Sapa sing sabar, diles-les kancane. Kasih Allah. Alah sabar terus, kok bidek-idek kok. Aku iki lek anu. Sik. Dhewe kon boleh ora tak rigau. Ora tak tak openi iki nek bajingan kire iki. Ki bajingan jane Pak Polisi iki jane iki nang kene iki jane ngawat-ngawat iki. Iki kamera iki DPO. Apa DPO? Data pencarian orang cuma jedeman karo Pak Polisi. Ngono. Tenan sampean suatu saat. Suatu saat kowe ketangkep bareng karo aku kowe. Ah maksudnya ketangkep sing nangkep aku karo Pak Polisi. Kowe tak delene ngene. Lah tak suaplok mambungi kowe. Ha iki kowe nek. Mambungi ndi to? Goblok kamu. Kok mambungi prei. Lah uangnya leblok wolu ndek iki. Leblok wong sing suaramu ndek. Heh, Pak, ada suarane. Lawak sok lejingan iki. Oleh duit, tambah ini duit dah. Kau kan butuh kau nebat aku. Kira-kira ini jatah ya. Ayo. Kira. Tak gentung. Deng. Nah, bareng. Kling. Kling ini bareng karo kempul. Deng. Nah, bareng gue. Yuk. Ayo, jajah. Deng langsung. Jangke. Aku tahu lolok. Enak jaluan ini ki, wayai dagelan es balik ki rung balik, bosok, tak gentung, keno, tak gentung to, keno, nungple, apa barangnya? Ayo, keno, Kira-kira gagap, nas. Sih, engkau digain, engkau. Wih, bareh. Nah, ini, dong. Jalanan saya, yuk. Ikutin.
Wah, ini saiki jaranan ngene dalane bareng to saiki. Oke, iki jaranan pokoke jaranan kon ndaya. Jaranan ndaya. Ayo ayo Mas ndaya. Anu apa ayo ayo ya jaranan ndaya to. Joget ngene iki lah dongkol keselio lagi. Jaya. Iki nguwangi endi? Ayo lagi. Cari jaranan Jaya. Maksudnya iki jaranan ning iki Jawa. Oh, berarti sidane Jawa. Adik apa gimana? Nah, ngono lho bendang meteng. Goblok lah sindene dikapak-kapakne mana pro bendang meteng. Rajut Resno, pangkalan hati lampu negara, tanpa mancing yang carabu. Telah gendung, dah ya. Oh, jarak-jarak mana engkau? Durupne ne. Padang kae. Wes ta. Kono ta. Gak ketok kono. Wes menggah.